pancen enak wong mangan sawo pokok sawone rasane legi pancen enak duwe bojo loro ngetan ngulon ana sing ladeni contone nggih kula niki iwak urang dibumbu bali tapi nek blonjone kurang ngetan ngulon sing liri ya padha ae. Ya enak ya gak enak. Wis dilakoni ae. Aku nek eling dolor jamane semono duweni rasa tresno marang wae
gawe soro saking kepingine tresnoku putih atri nyatane kita lor kabeh iku ngupater tanpa kuna sebab rasa tresno disepe dheweke ngomong tresno iku tutu sangka bondo donya siji lan sijine kudu duweni rasa pancen wong tresno dulur gak kenek digawe sembrono siji lan sijine kudu bisa njogo rasa rumangsa kudu diutamakno supaya bisuki gak gampang ilang musna ana contone dulur nggih kula niki nate sumpah janji sehidup semati sampai tak rewangi tinggalno sanak lan pamili jebule saiki tresno putih iya nah Cak aku telu Cak aku biyen wis tau kedanan delok propile pancene lumayan akeh wong sing njaluk kenalan termasuk aku wong sing dadi kurban kenal sepisan liwate eman oleh rong minggu njaluk ketemuan dheweke ngomong njaluk kepastian bareng berhadapan asli koyo dakocan aku balik gak adek pamitan dheweke nesu sebab isinan aku di WA rek diancam nek pengin slamet ojo gawe tulinan pancen areke kegeden rumangsan lewat eman kok digawe temenan opo gak ngerti nek iku guyonan bareng ya wis sadar dadi pengalaman namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat para kerasa kembang ladi mekar sore lotro KRI la ibu Loh, Isap. Ayo, Sing ketemu apa ta, Sap? Aku gak sombong, Cak. Walah, gak nyono-nyono suarane Isap sok gemontang ngono e. Ya wis anu lah sampean yo kudu sok nrimo kenyataan. Lho kok tenan. Loh, kan masih ada kene. Alah. Ono krung hidungan. Hah? Krung hidungan. Ya apa hitungane, Mang? Apa kemana? Lo Sabil. Wong dorong. Kabeh di. Lo Cak Pendi. Gak lo. Le, gak lu. Apa? Gak lu. Lah. Alhamdulillah semakin semarak suasana perludrukan di Jawa Timur.
baik yang berkarir secara pribadi maupun yang secara berkelompok. Wow. Sing karir pribadi ku ya apa? Karir pribadi ya contohnya MC. Cak Insap ini wis MC ne opo dicandak kabeh. Ya alhamdulillah. Ngobong botol secara pribadi aja ngomongno Mas Maimura lho ya. Apa? Secara pribadi. Iya Kak, Cak Mai itu punya sanggar anak yang mengelola pendidikan seni anak itu di Gunung Anyar kono. Itu ayo kita rebut. Artinya momen-momen yang bagus itu ono dana Indonesia Anak. Itu dana abadi baik pemerintah. Gitu ya. Iya, masih dimanfaatkan sebaik-baiknya. Kudu iso memanfaatno. Nah, makanya iku sing ojo terlalu gaptek dan harus bergaul. Ya, kudu sing gaul. Iya, insane gauli sapa wis tau. Ya kok gak enak omonganmu Bil. Olah bong gauli sapa ae. Bergaul dan sapa. Lintas. Tapi bahasamu menggauli ku ya kaya gak enak rek. Sawangane kok kaya Lah sapa? Diganti apa menggauli? Bahasa liane apa? Ya gak menggauli. Apa? Bersosialisasi. Alah bersosialisasi kanggo wong suke-suke. Sosialita. Mengakrabi. Iya. Ya iku mendekati. Ya menggrubyuki ngono. Iya. Menggerumbuli. Iya. Ini kesempatan ada dana abadi Cak teko pemerintah iku. Untuk menggairahkan tahun berapa? Tahun berapa tahun kita? Ya wes dibuka saiki. Cak Pendi misalnya spesifikasi di bidang MC itu bisa mengajukan saya akan mengadakan apa itu pelatihan tentang MC. Yo Cak Insap yang ngono, Cak Kusnan yang ngono lho. Nek ngono aku ya demon nek Sabil. Ya demon tau krungu kabar MC gak kanggo jare. Ya MC gak kanggo. Siapa sing ngomong? Gak ada pakaiane. Loh, tapi MC ku tetap dibutuhkan karena setiap acara itu pasti butuh MC. Betul. Tapi setiap acara belum tentu butuh lawak, butuh dagelan. Yang pandu acara pasti ya. Pasti. Moderator. Iya, MC kan master of ceremony. Ya, makanya ayo dikembangkan tidak hanya untuk pernikahan atau pesta-pesta yang bersifat euforia MC ku. Tinggal dunia butuh MC ya kan. Kepong foto jare Cak Pendi butuh MC. Kabeh perlu MC sakmono kae. Jago bayi butuh MC. Apa-apa butuh MC. Apa-apa butuh MC. Ngono jek melok ndagel. Intinya gini, pemerintah sekarang memberi kebebasan kita untuk berkarya real ya. Berkarya dan mengajukan dana yang akan kita gunakan untuk edukasi semua lapisan masyarakat. Ngono lho. Temen ta iki Cak Sabil infone. A1 ta? Tidak hanya A1. Apa? A12 ya. Aku gamel. Apa? MC kanggo. Enggak, akhirnya bisa kok sampai nih Cak Pendi. Contoh ya. Realnya nanti bisa kita pelajari bersama mengadakan pelatihan MC khusus apa Roro Pangkon misalnya. Oh iya, MC anu manten. Iya. Pranoto Coro. Oh iya Pranoto Coro itu. Nanti kita edukasi terus kita praktekkan di lingkungan yang sekiranya kita benar-benar paham tentang lingkungan itu, misalnya yang Sukomanunggal atau apa. Jadi sak kampung iso MC kabeh ade gak tanggapan. Apa Kakek MC sing acara gak ono. Dadi ngono ana acara nikah niku gendenan ae. Maksudnya genten iki MC ganku. Kan saya MC ganku. Iya. Ojo MC ne sing gentenan. Nikahane iki. Kok Cak Pendi ya sampean karep ta? Cak Pendi tak kira ya bener tapi kurang bener wingi tak sepurane tak kritik deh. Riko dolen nang terop adik gawe kudang dikira Riko sing ngepur. Sing ngepur temenan nyesek. Lho ya apa? Tak sangkno ngepur ya. Lho anjane Cak Pendi soalnya apa ya? Ini auranya. Sing lucu ngene. Apa? Begitu aku mlebu ngene kalangan. Beleng. Bisa muter panitia nom-nom. Iya. Selalu yo. Iya. Foto tidak mlebu. Tidak mlebu. Iya. Dikira enggak ada tamu. Iya. Padahal nonton. Iku sakno sing salah paham sing duwe gawe akhire. Cak Pendi di DP piro kok wis teko. Kebanan saya bisik-bisik maneh. Cak Pendi iki sing ngundang sapa? Sing ngabari sapa? Kok teko? Sing bingung. Malah ono ngene. Akhire ono sing ngepur temenan dikene Cak Pendi kliru dek. Kon iki kula anu dhisik, kula bayar dhisik. Iki sane iki tak gawe. Di posting kok iso. Iya. Takok. Dadi kate mlebu wih
Capek. Oh iya rek. Cepet teko. Kan gak iya. Delok. Mangane Kalau diamati ambek Cak Herman sampean. Iya. Cari Cak Herman. Herman sapa? Tak sanakno ngepur Cak Kusnan, Mas Kusnan, Cak Pendi, tibake nonton. Anake Bapak Pake. Lho. Iya, soal Hah? Kata ta? Lah gak ketok ya. Apa kok? Iya. Untunge sing digawe kok. Herman iku ngebel aku. Ngono lho. Aku ya dipel aku nyese. Iya. Din aku nyese. Jadi konco main daerah ya. Oh iya. Paling gak Rapi lah. guyupi memberikan semangat. Semangat memotivasi. Sampai mikir ngene. Iya. Aku mau kene mau kakak hijau. Tapi ya iku mang aku lek ning arep wis ngomong Cak. Riko iku bener tapi gak bener. Sing duwe gawe bingung. Aduh, Cak Pendik teko iki. Ya aku mau, Mas. Lho, Apa sih itu? Ditarik Yo, ngalor lho. Oh iya. Iku soalnya apa? Sampeyan sik luwih ngetok timbang liyane. Gak ngono, akhirnya keliru amplope. Amplope apa ngarani? Siapa? Narasumber akhirnya dikek. Masa dhewe gawe ana narasumber. Ya apa sih? Barang Nyambut. ketemu deler aku. Betul. Ketemu deler. Aku malah kono sakno rek. Singapura sapa jenenge iki? Kentut. Sing jepipi sade. Mojo. Waduh lah kok Pendi teko rek. Kok siap Nah, sing ngomong ngene kok sing ngepur aku takut. Lho deg-deg kaya kancaku sing wis pakai ngremo pada kate foto, liyane minggir. Ojo buka wae. Ya kan sederhana toh kata-kataku. Bener tapi kurang bener kadang gak Jadi bener. saya beli ini Kak. Tak tonton sampai entek lho ya. Tonton mencicil kono. Iki alhamdulillah berita gembira. Ya. Bapak Pake saiki ya alhamdulillah wis sehat. Yo alhamdulillah. Mari loro. Lah Yo. Abah Cipta ya ngono. Alhamdulillah. Ya Sehat muga-muga kesehatan. Ya. Muga-muga iso ngrungokno ludruk maneh. Yo. Lah iku Wis. terus Oh malah nganu kok lek wis sembuh jare radio-radio sing elek diguwaki kabeh ate tuku radio sing gede karo sound horeg ate ngono lutuk arek iki iso karo Ini kan marani kan tuku radio kan radio RRI ae. Radio RRI Indonesia Surabaya ngene ya. Iya, oke. Oke. Ana apa iki, Cak? Tahu tuku radio merek liyane siarane inilah Radio Republik Republik Indonesia. Kan gelem deh. Iya. Oh, radione RRI. Ya segini deh, alhamdulillah dengan adanya tradisi daerah sedekat bumi ini semua ludruk-ludruk iku oleh bagian rezeki. Alhamdulillah, Gitu. ya. Ini kan karena adanya tradisi daerah yang lagi Iya, semarak di tetep. mana-mana. Sing mau nih gak ono dianakno ya toh. iya bener. Iki ludruk-ludruk, wayang-wayang, campur sari sembarang iku Iki- kebagian rezeki ini. Iki wis mulai iki sedekah bumi rame-rame iki yo. Efek dari sedekah bumi sendiri. Iya. Termasuk konco RRI ya alhamdulillah ketiban rezeki. Kapan iku, Cak? Nanti ku, Cak. Oh ya bol. Lah aku tanggal 11 Juli. Oh, tanggal 11 Juli. Tanggal Nok 11 gone. Juli 2021 iku konco-konco RRI pentas yang di dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, hajate sedekah bumi. Nah iki rek wingi ketuane karene kabeh ya. Iya, Panitia Cak. panjenengan kabeh. Cocok karo saranku. Apa? Nek kepengin nanggap ludruk RRI jangan kemana-mana. Langsung aja. Teko ae nang kantor RRI Surabaya, Jalan Muda 82 sampai 90 Surabaya. Langsung ketemu vis. Ludruk lembaga iki, Cak yo. Ketemu ketuane rek. Heeh. Bu Purbandari. Nah, iki ketuane rene kabeh, Ibu Kepala Dusun iku selaku ketua panitia, Ibu Siti Nur Aminah. Terus sekretaris Ibu Sofia Darmayanti, bendarai Bapak Nuryadi, seksi keseniani Bapak Sudiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD. Nah, seksi perlengkapane Bapak Suwono BPD, Bapak Riamin lan Bapak Irfan. Terus seksi keamanan nih konco-konco Linmas dari Balong Jerambah didukung sama Pak Muso, Pak Dio, Pak Sugianto juga Pak Seriono. Jolali. Ojo lali. 11 Juli 2026. Damaian yo. Damen. Oke. Yo ojo lali maneh semboyane. Yo jelas gak lali rek. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI Suara Budaya. Surabaya.
Sugeng dalu saha sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita ngerangkep sutradara Cak Insyaf. Dalu niki ndamel lampahan Beda Nasib seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan, Pak Sudar dipun lampahaken Cak Pendi. Ning Purbandari dalu niki dados Busri. Anak mbarep katindakaken ning Eni. Anak nomor kalih katindakaken ning Bella. Anak ragil katindakaken ning Dina. Cak Hengki Kusuma dalu niki maragani dados Pak Sardi. Bu Indah dipun lampahaken dening Ning Ami Sanjaya. Ning Wiwi dalu niki dados Winda. Cak Insaf nglampahi dados Kasman. Dene Karmin katindakaken dening Cak Kusnan. Pak Kusen dipun lampahaken Cak Puryadi. Ning Murgiati dalu niki nglampahi dados Bu Siti. Roni dipun tindakaken dening Cak Sabil. Cak Ning giaran Ludruk RRI dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih. Lumantar Ruang Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya, operator audio Cak Isnan, operator video Cak Liga. Wusana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Jenenge wong urip kok ya bolak-balik ya ora oleh sambat sakjane. Kok ya ealah terus ya gak oleh Gusti. Kabeh pancene ya kudu disyukuri. Anak-anakku saiki wis gedhe-gedhe, wis sekolah kabeh. Anak telu wedok kabeh pinter-pinter. Nang omah yo ngrewangi ibuke wis duwe tugas dhewe-dhewe, sitok umbah-umbah, sitok resik-resik, sitok setelika, wis genah wis. Sekolah yo ngono, sing gedhe nekat kuliah. Ya kok ya syukur ngantek saiki cek mlaku kuliahe. Nek enek apa-apa ngono yo direwangi, adik-adike ngalah dhisik. Gusti, tapi yo kahanane keluargaku ki kok yo sampai saiki ki durung berubah. Kok prasaku ngono yo cek pas-pasan ae. Kok rasane ki malah kurang.
Mesakno anak-anakku nek butuh apa-apa kok. Bu, Lah nduk. lan opo sih penangis semawon? Enggak, aku Mikir nopo sampe niki? Aku sakjane iku ya seneng lho, Nduk. Delok awakmu mbek adik-adikmu ki nek sekolah semangat. Pinter-pinter. Kayak awakmu biyen gak tahu gak ranking. Kayak sekolah SD ranking terus lomba apa-apa menang terus sampai mlebu ning perguruan tinggi saiki wis kuliah awakmu ya ulah beasiswa. Cuma kadang-kadang ibu mikir ngene lho, kok ya cek nemene bapak ambek ibu kayak sok nyukupi kabeh keperluanmu ngono lho ndelok kanca-kancamu nek kuliah bodo nentengi apa ki laptop, bodo numpak sepeda motor tapi awakmu kok ya nrimo men ngono lho, Nduk. Ibu ya sepurane. Pun lah Bu, kan niku pun mikir-mikir. Kula lho nggih saged Bu nggih anu-anu nggih kula sepurane nggih sakdaring ngrepoti sampean. Lah saiki nek opo mikir awakmu kok butuh apa awakmu saiki coba saiki ngomong matur ibu. Awakmu butuh apa? Kula nggih kadangan ngoten niku lek kali napa nggih lek enten anu apa enten kanca-kanca kula nggih enten apa insyaallah enten lah Bu. Ngoten niku. Tenan to. Nggih, kula mboten pengin ngrepoti sampeyan mboten pengin kadang ngono. Kadang kula nggih dijak rencang kula sadaya-sadaya nggih lutung sih Bu. Kula tambel kebutuhan kula, kayak kula mboten ngrepoti sampean. Mangkan sampean pun mikir-mikir lah Bu. Ayo awakmu ki yo cek pintere to, Nduk. Ibu ki mesakno ambek awakmu wis tugas kuliah iki akeh. Sampai winginane lah mulih kok sampai jam 2 bengi ku gek nang ndi ambek kanca-kanca. Lah niku Bu sing kula mboten kandha sampean. Lah niku wingi ku. Apa yo ono gawean ngono ta sampai bengi ngono ta? Nggih, mboten gawean, kan tugas kula niku kan dereng mantun, Bu. Lah sontene niku kula damel jamane sakniki lak COD-an niku lho, Bu. Oh ngono. Lah kula niki COD. Terus tekan dinding ngono. Nggih, Bu. Lah daripada kula nganggur kan lumayan sih, Bu. Disukani 50.000, 100.000 kan lumayan. Lah sepeda motormu mek etek-etek kaya ngono ku ya tekan dindi to, Nduk. Lho, Mas elek-elek ngeten niki pun berguna. Sayang niki Bu, kula kali sepeda niki. Bu, alhamdulillah, matur nuwun yo Nduk yo. Apa, Dik? Terus keperluanmu saiki apa? Nggih. Adikmu rene. Nggih, Bu. Nyodek kene lho, Dik. Sik, iki anu ngomong mbek Ibu iki lho. Iya. Niki Bu lek nggih sepuntene sing kathah, kula sajane nggih enten anune Bu, kajengi bayar damel skripsi. Lho iya yo. Nggih. Wis bayar skripsi. Kula wingi sing iki kebutuhane akeh lho. nggih kathah Bu, lung nggih kula rewang-rewangi sing wingi-wingi nggih pun kula bayari kabeh. Kados bulanane niku sangu nggih kula mboten nedhi sampean. Pinter. Ya sujune awakmu barang ki oleh beasiswa dadi yo gak abot-abot. Lah niku. Ya wis nek pengen skripsi yo engko ibu yo tak rewang-rewang ning gone warung-warung ning sing ning rumah makan jane nawani ibu. Ngewangi korah-korah ngono lho, Nduk, tapi mboten napa-napa ta Bu, kula nggih sakaken sampean tapi ya napa malih. Wis engko nek trimo umbah-umbah setelika kan iso tak tandangi awan to nggone wong-wong liyane sing nggone perumahan Tompo Tika iku lho. Sing rong omah kuwi tak culno. Iya, Nduk kene. Wis ndang ngombe dhisik, ngombe kendi kono sing enak. Dah, anakku Bella ambek Dina. Mosok Mbak tok, Bu. Iya, ya sik to ya sitok to ya, Nduk. Wis saiki sing nomor 2 maju kene. Duh sayang. Iki lho Bu, Apa? Sepatuku saiki iki jebol. Wis wayane kudu tuku sepatu anyar maneh. Tapi nggak apa-apa kok Bu, aku yo duit tabungan, tapi yo sik gorong jangkep. Sik ta. Duit tabunganmu wis ono piro? Yo sik titik sih Bu, soalnya yo kan biasa Ono 150 apa ora? kurang sampai sih Bu, soalnya misalnya kerja iki kan aku kerja mbak iki lho Bu, koyo live ngene iki lho Bu, bayaran ini kan per jam to Bu. Iku punya ganti-gantian, dadine enggak entuk akeh. Gak mesti lah yo. Ngono Bu,
Tapi ya alhamdulillah Bu, lek ditabung-tabung ya iso ge tuku sepatu. Iya. Ya wis ngene, nek jebol iki jebol nemen, jebol mesem apa wis jebol guyu ngakak ngono? Wis mangap Lah iya. ngene iki lho Bu. Wis mangap. Alhamdulillah. Gak iso dikandani Gak tadi. guyu-guyu apa? Sita Biyen lah. iku wis Sepatu sampean digondongno, iku lho. Iya, gak Biyen wis apa-apa, Mbak. dijahitno, Bu kok jebol mana ya Sampean mergo gelem ora ta? gantine. Bu, aku iya, Bu. Apa? Aduh, anakku sing ayu. Bu, bukuku ki lho wis entek, Bu. Ayo tuku entek. buku anyar. Ya, sesuk tak titipno Mbak Eni ya. Iya, tukokno sing isine akeh misan ngono lho, Sing Mbak, isine akeh sing Mbak. ngandung pisan Iya. lho, Lah wingi ibu nukokno sing tipis ya saiki wis bar lho guru nenek nulis pirang-pirang papan Sik iku. ta lah. Pen iki gak popo njaluk buku. Tapi yo keadaan ibu lho sakno. Pen yo gak sakno ta yo. Mampune ibu iku yo iku ta lah sampean niku. Iya. Wingi ku nduk ya, Nggih, nduk Bu. Dina. Dek wingi ku maksude ibu iku wingi sementara dhisik tak tukokno sing tipis ngono lho supaya anak awakmu cek nyatet. Tapi mari ngono lah kok ya ibu, celengane iki durung ngumpul-ngumpul sampai saiki. Nah, gopo gawe makemu ambek gopo mbuh wingenane ku digawe apa ngono lho. Ya wes engko tukokno lho, Mbak yo. Iya, ya engko tak wes. titipno Mbak Eni ya. Duitnya Sing 50.000 tebel cukup pisan. tanduken. Napa Bu? Nek nukokno buku Lah, adikmu. nggih cukup, Bu. Ya wis nyanyi Bukune iki piro sing sampean? Nya Siji ta 50.000. Kurang 5 iki sing tek wis ah. Oh, nggih Bu cukup Bu lek 50. Wis iki nya 50.000. Mboten napa-napa, ta lek kula. Wis gak apa-apa. Lek mboten enten kula Wis enten, Bu. Ngene wae, engko nek kurang aku njaluk tolong tambahi ya. Oh, nggih, Bu. Nah, Bella. Nggih Bu. Ngene ya cuma deprono ta susah ya susah sepatune mangap. Iki nya iki ana dhuwit 100 nya. Tapi mampune ibu ya iki lho wis iki celengane ibu wis entek neh lho Gak En. apa-apa ta iki Bu. Aku sok nabung. Gak apa-apa, kok. gak apa-apa ya Bella dikai 100. Bel. Heh? Napa nih Bu? Bella aku tak kai 100. Enten insyaallah enten paling 700 karek nambahi 50 maupun angsal sepatu anyar niku Bu. Lah terus piye sing 50 digawe adik? Wis ngeten mawon ken dek enten kirangane adik-adik kula pun sinambahi Bu. Ngono andu. Nggih. Ya Allah, Gak matur apa-apa, nuwun ya. Mbak. Engko nek Gak bapakmu, apa-apa. engko nek bapakmu rawuh muga-muga engko bapakmu engko anu ana celengan dadi karek Nggih, nambahi Bu. Mbak Bella ngono ya. Nggih. Suwun Ya, ya, Nduk, Bu ya. ya. Suwun ya, Suwun, Bu. Mbak, suwun ya. Iya, Tak wis saiki tani lho Mbak bukune. Iya meneh Wis tak ndang tuku, Mbak. bodho Tak maem, tukokno. ndang bodho maem nang mburi. Ya wis, En. Adike di pakno kono. Nggih, nggih, Bu. Makme kono. Ana es prongkol lho nang kono mau. Lho, gekno es apa-apa ngono lho adikmu ki. Es kopi. Alah kopine mbok duwe tangga. Pak sampean ku watuk ta, Pak? Aku waktu gak kireken blas. Aduh, lah aku ki ya gopo ambek Aku anak-anak bolos lho, waktu Pak. ket mau Lah gak iya, direken-reken. lagi bodoh teko kabeh, Pak. Lah tapi lho, Pak. Anak iki lagi teko kabeh cuma kok reno-reno anak iku sing disambati, Pak. Sing nomor Lah, iya, 1 ku ya pengen kadang-kadang- apa ngono. Kadang-kadang mikir nih Gusti Allah gak adil. Ya aja mikir ngono to, Pak. Awak dhewe ku kudu bersyukur lho, Pak. Pak, nomor 1 anak dhewe ku pinter-pinter, Pak. Nomor 2 anak dhewe ku dadi anak sing nriman ngono lho, Pak. Gak kepengin nek kancane ngene-ngene terus dhek kudu Iya aku piye ngerti ngono Bu, lho. tapi ya apa keadaannya adik kayak ngene. Aku kadang-kadang mikir kayak Sardi ya dulur dhewe. Iku ben kan anak saiki berhasil, biyen kuliahe ya awak dhewe sing biayai. Ya toh? Iya, sampean Lah piye terus yo direwangi kok utang-utang. dilalah Sardi ku sukses anak situ. Awak dhewe sing ketere-tere ngene kok anake akeh. Lah iki lho. Iki biyen Lah iki iya. salah sapa ngono. Aku kadang-kadang kan makane Pak, Gusti Allah mosok ki sampean adil getun ta ta enggak anake ngono akeh lho. ku sampean getun ta, Pak? Ya enggak ngono, Bu. Ah, iya. Kok digawe anak akeh, kok gak digawe rezeki sing akeh Nah ngono. iya kuwi. Ya berarti rezekine dhewe iki rezeki anak ngono lho, Pak, gak makanya rezeki duwe. Makanya aku tuh kudu watuk ae. Aman deprono to, Pak, tak pijeti, Pak. Iki lho Pak wedang jahene. Tapi nek watuk digawe wedang jahe tambah kekel ya, Pak ya. Ya biasa iki tambah gak karu-karuan, Bu. Sing wis enak gak gak usah sih, Pak. apa-apa. Banyu putih ya, Pak ya. Ya. Ya aku nek ndelok awakmu mau sing Bella njaluk ngene, sing Eni njaluk Iya, iki, sampean sing- mau mireng to, Pak? Ya Tekon yo. krungu, nah aku janji dak gak wani, Ya, kok nek njaluk iya. aku ya apa? Aku ya gak nyekel dhuwit. Sama saiki mosok yo rane dhuwit 50-50 ta piro? Sebenarnya Jane iki mau mek sih, kurang Bu. 50.000 tok, Wah, Pak. aku juga gak tau di dompet lho kesian. Dompet ya kon gawa situ sing kena selerekan iku.
Ya wis lah Pak, wis ora usah dibahas Pak, sing penting disyukuri. Aja sampe aku karo jenengan ki omah-omah aja sampe keberkan utang ngono lho Pak ya. Anake dhewe ki pinter Pak, sampean tak critani. Eni ki melok COD-an terus melok kerja apa-apa ngono lho mbek kanca-kancane. Lah terus iki mau si Bella iku butuh sepatu. Aku rak duwe celengan 150 to Pak. Si Dina njaluk buku sing kandel ya tak titipno Eni kabeh. Eni tak kono-kono buku, mbek Bella tak kei 100.000. Nene, aku tak idep-idep silaturahmi sampai nang Sardirono. Lah, sampean niku silaturahmi tapi terus karo berpamrih, Pak. Ya wis gak apa-apa. Gak dipungkiri maneh, Bu. Anjane dhewe ya butuh ya, Pak ya. Anu, apa ngingkari kenyataan mengade gak duwe. Tak coba rono mbok menawa Sardirono lah saya apa. Ngono gak welas aku tak tang duit. Ya? Utang ya, Pak. Ya iya kayak biayane mau koyo disaur titik-titik, Pak. Aku yang karo njaluk izin sampean ana rumah makan sing jarine gelem aku wang korah-korah aku gelem. Ngono Pandansari gelem. Pandansari golek anu. Golek apa? Golek tenaga ya. Golek tenaga aku nek korah-korah gelem Pak, liyane aku masak ya gak iso lho, Pak. Iya iya. Ya sing ae aku tak nanggone Sardi ya. Dengano ae bengko Sardi. Sampeyan gak dar dhisik to, Pak, mbek arek-arek ngono lho. Ini Bu ya. Langsung ta. Ya wis Ya, hati-hati. Waalaikumsalam. Nyambut gawe tambah suwe atiku kok tambah berbunga, tambah seneng, tambah kerasan melo Pak Sardi. Kadek wong sugih sing paling aku kerasan, semakin aku bahagia seneng karena Pak Sardi duwe anak ayu, anak semata wayang. Kadek wonge yo apik sing jenenge Mbak Windah iku lho. Aku sampai ya apa ngono terbayang-bayang. Danio umpama Mbak Windah iku susah untuk diungkapkan dengan kata-kata. Ngene iki wis kok tanggep koyo omahku dhewe, omah tak resiki. Terus nyawang Mbak Windah iku rasane ya apa? Auranya ada kotok. Apa Cak Kasman sampe lu kok ngomong dhewe? Nggih, ngapal nopo sampean? Ngapalno bahasa cinta. Cie, Cak Kasman paling jatuh cinta. Pun ngoten tah. Setiap insan kan punya hak untuk mencintai dan dicintai. Nah, iya Cak Kasman. Iya. Sampean berarti jatuh cinta. Iya, nggih. Badhe butuh napa? Kula bantu. Iki lho sampean ta iki. Iki aku nggawa kowe iki lho. Kowe? Heeh. Aduh kok ngerti mawon sampeyan niku senengan kula lho Mbak Windah. Ya gak ngono-ngono sih Cak Kasman. Jenenge kan sisa iki mang lho. Oh, mboten napa-napa sih. Apa Kak? Sisa. Sing penting itu sampeyan ono perhatian kali kula, seeling kali kula ngoten lho. Iya, nek gak eling ya apa sih Cak Kasman sampean lho kan kerjane nang kene. Nggih. Ngrewang wong tuaku. Nggih. Lah sampean lho labes kok sajake berbunga-bunga, nguyang-guyu. Aduh, Kula melok Pak Sardi niki kula saupeneng ngoten lho, kula pokoke bahagia kerewasan kula. Nggih. Sampean iku ta jatuh cinta mbek iku ta sing sebelah iku ta. Ampun takok ngoten rahasia. Nggih anjane ten sebelah niku. Halah. Nggih. Sing sebelah iku iku ta. Mboten. Mbok iem. Ora napa. Lah sebelah ndi lho? Nggih enten lah pokok rahasia. Biar rahasia. Nggih, biar ku simpan dalam hatiku. Nggih. Ambek menikmati ki lho. Nggih, pun terima nggih kowe nggih.
Pun Aja ngono, kesel sampean. Eh. Santai, Mak Mi. Nggih. Biasa lah. Nggih. Ya wes. Nggih, Anu matur sik, suwun. aku tak anu sik. Nggih. Ya wes ya, tak tinggal sik nang mburi. Mbak Winda. Enak Winda kekasihku. Winda sayangku. Kotok. Awak mulak pancet ae. Min, Bayem rine, ketan pulukane. keturutan penjalukane. Ayo matine. Ayo matine, ketan pulukane kok disiki ae. Ah timbangane aku carry. Ojo rame-rame. Aku saiki lagi bahagia. Soalnya aku lagi jatuh cinta. Iki mau ngerti gak? Jajan iki kowe iki. Ini dikasih oleh orang yang tersayang, orang yang ku sayang, orang yang ku cinta. Sopo kon kepingin ngerti? Mbak Winda. Wah niku aja terlalu menghayal. Menghayal apa? Menghayal apa kan mbok ndelok Sekar Banjar. Wong bukti kenyataannya Mbak Winda ana duwe jajan yo eling karo aku. Berarti kan dia cinta sama aku. Jok kuatir, engko nek aku dipek mantu Pak Sardi, aku rabi karo Mbak Winda. Awakmu tak angkat derajat yuk yo. Kon iku lho gak ndelok potongan. Delok potongan apa? Gak ndelok Sekar Banjar ta yo. Sekar Banjar. Kon iku ibarate wong cebol gayuk lintang. Loh, iku kan cuman ibarat, iku kan cuman pepatah, paribasan. Lha memang kenyataane ngono dadine. Cinta tidak memandang harta, cinta tidak memandang rupa. Nek wong jatuh cinta, pokoknya jatuh cinta. Kon tak kandhani ya. Iya. Nek awakmu jatuh cinta karo ning Winda. Ya. Iya. Ya walamun benjang kon. Maksudnya ya apa? Ya wis gak mungkin lah nek awakmu iku diterima Wis mbak. jelas awakmu kan gak ngomong gak terima ya urusanmu. Lho wingi iki lho ngomong-ngomongan ambek aku. Wis mengatakan I love you, you love me, love meja. Walah, iku lak wingi. Sing penting lak kenyataane saiki. Tetep Mbak Winda iku pacarku. Ya gak iso ta. Ya pacarku. Wong didelok penampilannya ae kon ambek aku iku ya tetep ae. Kan dulu penampilan saya kenyataane. Iku lak wingi, tapi saiki Mbak Winda kan perhatian mbek aku. Ya wis gak iso. Kotok-kotok. Pak Sardi. Bapak Sardi. Pak Morotua. Clear. Ngomong apa? Niku ngomong kon. Nggih. Ngomong apa ae? Ngeten iki, lare niki jatuh cinta. Nggih. Pantes ngoten iki. Ngisini niku Pak Sardi. Kasman. Nggih. Kasmin. Nggih. Aku wis ngerti kabeh semua. Loh, sampean semerap? Ngerti? Sampean ngerti? Alhamdulillah. Nggih kantun ngrestui mawon. Kasman nopo? Kasmin. Sing dadi mantune. Cuma ngene ya. Nggih, napa? Tolong Nggih. ngoco prejenganmu dewi-dewi. Aduh. Gak. Man. Men. Ngoco man. Praimu wis meletek-meletek kabeh. Aduh kok becik man. Koyok tanah sing nelo-nelo. Nggih, Sing mau gayo iku lho gak nututi. Man. Men. tapi Mbak Winda niku Apa? perhatian kali kula wau Kali kula ya Pak Sardi. Perhatiane anakku nang awakku mergo ana belas kasih. Ngerti? Mergo ngesakno. Awakmu gak tau mangan roti kaya ngono, Jas. Nggih ajene. Lah ya. Nggih. Wong kula nggih. Terus nek anakku perhatian terus kira-kira awakmu nampane nek anakku seneng karo awakmu ya. Nggih. Modalmu apa? Dengkul. Nggih modal cinta kula modal temen niku. Bu, ngomong ngono iki. Lah iya sih, Pak. Sampeyan iku lapo ngrek-nrek loro iki? Ya aku ya susah gerisi aku. Loh, masih anak dhewe yo gak ngarep gelem to, Pak. Kok Alhamdulillah Bu, nek sampean pun nyetujui. Labemu ngomong Niki wae omongane ya. Niki wau lho. anakku lho gak ngarep mbek awakmu ngene-ngene iki. Oh alah, lah tapi Iso ku lho. perhatiane kalih kula kadang nggih dipundhutaken unjukan. Tolong ya. Nggih. Delok Awakmu posisiku. iku. Nggih Pak. Delok posisiku. Nggih. Nek pancen awakmu ndek rasa seneng mbok ya sing digrayai awake. Pantes apa gak sih?
Aku terang-terangan. Nek aku terang-terangan duwe milih awakmu salah sithik dadi mantuku. Apa sapa aku iki? Nggih pun ngoten ta. Apa sapa aku iki? Nggih mboten semerep nggih apa sampean tapi rezeki kula. Nggih, tak jono kaca-kaca. Kaca lho. Kula nggih wedi. Awakmu mbek. Nggih. Kulitmu wong loro iki lho delok ta. Nggih. Masa diadusi ya pancet koyo ngene iki. Nggih nggih. Kok becik, Pak? Kula kajenge masih digoprot nggih pancet nggih. Masa kula masih didusi niki nggih prejengan. Lah iya serek. Awakmu ku nyambut kene wis gak tak anggap koyo pembantu, tak anggap koyo keluarga. Lah nggih keluarga berarti mantu. Kula dianggap keluarga. Ngono lho. Betul ya. Omongan iki ojo sampe kewetun nang njaba lho ya. Wirang aku isi. Mboten kula tutupi niki, Pak. Kula tutupi pun sampai kawetu omongan iki teng tiyang jauh. Wis, gak usah bahas ngono Iku mana. arek kuliah. Nyambut gawe. Koncone koyo ngono kabeh. Ngene iki kontak eman. Lah on min. Oh sing ngrasakno arek loro iku, Pak. Aku ya mangkel ya guyu ngono. Ayo. Arek iki Kok lucu-lucu sih? ku lho. Kayak ngono iku. Iya, Pak. Ngerembug anake dhewe. Anak semata wayang. Iya. Winda iku gak elek-elek ya. Iya, Pak. Tumbuh menjadi dewasa, saiki ketok ayu. Ayu ini koyo ngono. Terus koncone ya koyo ngono apik-apik kabeh. Iki winginane ngomong njaluk ganti mobil lho anak dhewe, Bu. Ya wis dukokno ae, Pak. Wong anak mok sitok karo tunggale. Terus kate ge sapa nyambut kene kanggo anak? Iya ta? Pancen. Cuman aku njaluk tolong Bu nang sampean. Iya. Anak wedok iki cedheki karo ibu. Iya sampean sing gelek nutur-nuturi. Ya wis gak Nggih, Pak. kurang-kurang, Nggih, Pak. Bu. Sing njaluk sapa? Lho, mboten nimbali kula. Gak. Metu rono, aku bapakmu kate metu.
tak omongi. Pak. Sik ta awakmu kok. Akhir-akhir iki akeh omongmu timbang awakmu. Lho. Ya mbok wis gawe wedang mbok Ya sing wis to ya. penting iku wedang. Ngarepe. Sampeyan kuwi apa sih, Pak? Oh iya nek meja mau. Lah iya mari combe kok iso lali jajanane ta. Tak gawekno, gak apa-apa. Engko nek wis entek digawe. Nek ijek yo. Aku iki nek ngrasakno Pak yo, anak sampean Apa? iku. Lho, aku iki ngomong mbak sampean. Gak aja deg-degi aku lho. Apa deg-deg? Kok ngrasakno kok kaya dirasani. Oh, anake dhewe, ngrasani anake dhewe. Oh, ya gak apa-apa. Iya, ngene lho. Pokoke aku njaluk aja sampe ngrasani tangga. Gak. Lapo rasan-rasan tangga iku? Awak dhewe iki gak ono salahe apa-apa mbek tangga. Aku iki selalu ngalah kok, Pak. Masih ono tangga ngene-ngene aku diseneni ngene diloro ngene aku meneng ae. Ya wis kembang turu melok-melok sego wadang karene sore. Gak peduli wong alok-alok. Sandang pangan golek dhewe. Iya sih. Ngene lho, aku iki mikirno anak sampean. Lah anak situ kok ya kebeneran. Roni. Iya, Roni. Oleh ku gawekno jeneng kan pas. Roni. Jarene tangga sebelah ki. Nek nyeluk aku ki, makne Roni ngono. Makne Roni. Lah jane anake jenenge Roni. Aku yo ngomong ancene anak kula jenenge Roni, ya bener sampean nyeluk makne Roni. Ngene lho. Ya apa? Jane kaya Roni iki gak pantes sak mung dadi anake dhewe. Anake awake dhewe ngene. Pantes. Pantes yo anake wong sing berkecukupan ngono lho. Wong sing sugih. Lah arek ndelok arek ganteng iku. Gak. Niru sapa? Ya separo niru aku, separo niru sampean. Gak iso, paru-paru ya tetep niru iki EBC iki. Oh, masih EBC nek ana ganteng kok anake ya kudu ganteng ya. Nek kana aku ya gak iso dadi ganteng ngono. Iya. Sampeyan iki ben asal usule ijol sandal lho. Pak. Biyen sampean ngawur ae sandalku gawe. Iso dadi Roni. Kaget aku. Gak awan, gak sore, gak pengen nonton emak barek bapak rasanya aku melok ceria kan. Ngono ta. Lho iya. Ya. Ngene lho. Masih awake dhewe wong gak duwe tapi tetep mesran ngono lho. Lah iki mesra. Iki sing gak dimiliki oleh keluarga liya. Kadang-kadang keluarga liya iku secara ekonomi ketoke gak duwe. Heeh, tapi sambat ae. Ngono ya. Kayak emak kan gak tau sambat sih Pak. Oh, gak. Gak tahu aku. Masih bengi gak tau sanggap Pak. Kok gak tau sambat Pak? Gak wis makmu wis los-losan lho. Sing penting iku. Ya ngene lho. Ngene lho Ron, aku iki mah ngrasani awakmu ya gak ngrasani elek wong jenenge anak. Gak iku lek ngrasani ya gak iku jenenge apa itu ngerembug. Ngerembug ya. Aku bersyukur ya anak awakmu iku temen. Aku ambek makmu iku bersyukur temen. Ngene lho. Kon anake wong gak duwe. Tapi awakmu tetep sadar ya. Gak sampai pola-pola, gak tau ngeluh ngene-ngene. Tapi ngene Pak. Nek awakmu anake wong gak duwe, ya syukuran lho awakmu iso sampai kuliah ngene iki le. Awakmu kudu bersyukur ngene Pak. Ini Pak, sepurane ya. Narasi sampean iku mau Pak. Narasi sampean tak walik. Ya apa? Nek sampean nganggap bahwa awake gak justru aku sebaliknya ya. Aku merasa duwe bapak Riko karo duwe mak Riko merasa aku dadi wong sugih. Ngono. Wong duwe. Ngono. Iya. Jadi sampean anggapane gak duwe utawa menurut gak. Sebaliknya aku merasa bersyukur duwe bapak kayak penon duwe mak kayak penon aku merasa dadi wong cukup, wong sugih. Ngono ya. Mergo sampean gak tahu sambat, gak tahu mengeluh senajan aku iso kuliah kayak gini ndak merasa terbebani. Iki yang mensupport awakku atau memotivasi aku supaya iso junjung derajate mak. Kan ngene iki tangga-tangga iku sampai iri lho. Untuk keadaane bapakmu ambek makmu iki. Iri apa? Wong gak duwe tapi kok iso mulyahno anake. Harmonis ae ngono. Penguripane rukun, harmonis, apa le? Harmonis.
Ya secara ekonomi kayak mak adik bapak ini kan ya mengadang-adang ngono-ngono sih. Tapi aku gak ngono, Pak. Aku yang dimotivasi sak liyane bapak usaha ning sawah sekedar rong kedok iku ya. Aku yang duwe usaha ning jopo kadang-kadang ya makelaran sak ono. Sing penting lak halal sih, Pak. Halal ya nak, gak apa-apa. Kadang-kadang aku duwe barang sing kira-kira kena diprospek didol lewat online ya aku ya usaha ngono Pak. Sing penting lak restu peno sih, Pak. Iya. Masih mak iki ro kon. Makmu iki soke apa? Dikongkon wong ngene-ngene tak lakoni, sing penting oleh buruan, oleh dhuwit. Iya oleh jasa ojo buruan lah. Oleh imbal balik. Oleh imbal balik. Senajan peno mendino jangan cuma lompong paribasane, bayem godhong kates. Tapi lek iku sampean apa masak sarana ikhlas sarana tulus iku ndadekno energi yang positif yang iso menunjang kecerdasanku mak. Aku dilem anakku rek. Aduh seneng aku. Sambele peno iku lek tak rasakno balik sambel-sambel teko warung apa nang restoran gak ono apa-apane. Siji. Iya. Makmu iku tapak tangan nyambel sak nyambel korek-korek ngono dadi lan enak. Dadi soalnya gak ono liyane maneh, Pak. Iya. Iya, kan liyane maneh bener. Bapak nggarap sawah kan sawahe wong, bapak ibu tani kan duwe tegal sawah sing ngono. Nah, iki ngene. Ya aku sekedar ngomong, gak bermaksud menekan peno bapak barek emak. Iki lah aku wayahe bayar semesteran sih, Pak. Iya. Awakmu semester piro nih? Semester 3. Iku tak critane lek jaman kaya sampean ini gak ngarani gak semester. Tingkat piro biasane ngono. Tingkat piro ngono biyen awake dhewe. Iya kan. Tingkat piro ngono, gak semester. Tadi ngomong tingkat aku tingkat loro lah ngono. Iya, tingkat loro. Tingkat loro. Lek duku-duku abot Pak. Iya kan. Gak awang-awang ngono. Peno gak ono simnen dhuwit piro-piro ngono ben tak gawe tambahan bayaran. Simpenan duwe apa? Monggo. Lho monggo. Ono daya. Minah. Kak anu ta iki lho sampean. Kok siap-siap. Kak kata. Pak anu. Ron iki kancamu ta nak? Nggih, Mbak Windah tepang. Kula tepangaken kula kancane Mas Roni. Sinten namine nak? Kula Windah, Bu, Pak. Kapan kula tau tak critani sih, Pak? Iya. Windah iku sering kampus apa sering nyupot aku kadang nyun sewu ya. Kadang lek gak iso numpak apa ojol iku sing bayar ya Windah. Ya lah iki mangene lho nak, ngerembug iki lho Mas Muroni iki wayahe bayar semesteran. Nggih, saniki ojo cerita, gak usah ngomong iku. Nggih, Bu. Ojo ngomong iku. Waktune bayar enggak aku ngomong. UKT-ne. UKT iya Mas ya. Iya, tapi wis beres kok. Alhamdulillah. Wis beres Kak? Loh, sampean wingi kan wis beres. Lah sampean wingi kan dipanggil nang anu. Lah dipanggil ngono. Iya, iku sekedar ayo sejujur ae ta. Ron, maksudnya apa, Bu? Ancane wayahe bayar, Nak. Oh, lah iki aku durung bayar. Wis jujur ae, gak usah bohong-bohong. Iya. Jane yo ngono tapi ojo ngono lho. Mak bayar UKT ngoten ta. Iya, anu Indah sepurane ya. Iya sepurane ya. Aku tak ngomong memang aku durung wayahe bayar. Ya ngono sampean kok gak matur aku sih. Kan awak dhewe kan kekancan wis suwe, wis ket awal ya wis. Iya lek sampean ibuku aku matur. Sampeyan konco-konco. Mas jenenge kanca awak dhewe wis ket awal iku ket masuk kampus awak dhewe kan wis kenal wis akrab. Matur suwun sadurunge tapi aku berterima kasih sampean gelem nyusul aku rene. Ya keadaane wong tuaku ya koyo ngene iki. Aku kan ono is gantian lah Mas. Sesuk-sesuk wis sampean ganti gak apa-apa saiki. Iki wis sampean gawe gak apa-apa tabungan. Nggih nak, nggih matur nuwun saderenge lho nggih nek sampean purun bantu anak kula. Engko ngene lho Le, engko tak dolno ali-aliku. Gak apa-apa. Iya aku iso sadhe. Iya. Iki jame wis mepet lho Mas. Sampeyan kok durung siap-siap. Ayo nang budal. Sepurane aku mau ono tugas sak durunge kuliahku ono tugas karo Indah. Iya iki durung rampung. Aku dibarengi nek gak apa-apa sih. Budal bareng ambek iki kanca. Iya Pak. Iya. Sing hati-hati ya Nak ya. Iya nak. Sepurane gak usah sarapan ya Pak. Iku bukune iku lho sampean kok kari iku lho sampean gawe iku lho. Iki dudu buku iki catatane bon-bonane mak ning Pak anu ning iku lho. Wis ayo. Ya.
Ngeten lho, Pak, Bu, nggih masalah bayar UKT-ne Mas Roni nggih gampang pun kula sing ngurusi. Nggih. Loh, ngrepotaken sampean. Nggih, pareng Bu. Monggo. Loh, alah ya, alhamdulillah oleh pitulungan iki mau. Ya, Pak. bejane anakmu ya. Ya. Ono sing dengar sih kantin kampus kok sepi. Biasa arek-arek yang minus podo nggo laptop dhewe. Aku lak sungkan tak jane laptop iki nebeng ning kanca-kanca sak jane ya kepengin sih duwe laptop tapi ya apa maneh. Apa-apa saiki mengerjakan tugas kuliah tekok dosen iku kudu nggo laptop. Lah aku terus disili terus barek pindah lak sungkan sih. Ya sik ngomongnya sih aku nyilih tapi kok gak tau dijukuk. Kaya-kaya dikekno kabeh atau dikekno laptop lak ya sungkan. Apa nek aku wong lanang rek? Ya didekake kan kudu duwe harga diri. Iki Permisi, petugas Mas. Oh, Mau pesan apa nggih? pesen apa-apa? Sampai siapa? Loh. Ya pelayan kafe di sini, Kok Mas. Kok ndak pernah mendelok sampean? Baru iki, Mas. Oh, baru. Nggih. Oh, saya kira kalau kuliah di sini petugas atau pegawai kafe sini. Ini menu yang terbaru apa, Dik? Menu yang terbaru ini coffee latte, Mas. Oh, kopi latte. Kopi latte apa terlambat itu? Bisa jadi kalau kelamaan nang kantin iki bisa terlambat, Mas. Iya. Sampean sebelumnya memang kerja di kafe atau di kantin yang lain? Sebelumnya kerja nang kantin selain, Mas. Makanya pembawanya tangannya kok gini terus itu. Iya, namanya siapa? Namanya Mita. Mita. Tadi sebelum saya ada pengunjung ke sini enggak? Belum ada, Mas. Iya. Emang janjian tau, Mas? Enggak gitu. Saya kan yang paling setia mengunjungi kantin ini dan enggak pernah lihat sampean. Oh, ngono ta. Jadi memang belum ada yang kesini. Kan emang baru iki, Mas. Nanti kalau ada seorang wanita cantik, misalnya saya lagi ke belakang, sampai ngomong, tadi ada Mas Roni di sini, bisa ngomong ya. Oh, nggih, Saya siap. janjian di sini. Biasanya saya duduk di ini, di meja pojok ini. Ini colokannya kok cuma satu nih. Colokannya listrik. Biasanya kan saya pasang laptop di sini. Oh, masih direnovasi, Mas. Kemarin kok direnovasi ya apa sih? Apa ya? Kemarin iku Oh iya, anyar. iya, anyar, Mas. Ya, ini kan biasa diolor sana, diolor sini. Jadi ini pesen apa iki, Mas? Sembarang selera sampai selera aku juga. Loh kok kayak ngono sih, Mas? Saya ngetes kamu bagaimana secekatan apa seorang pegawai kantin membaca niat atau pesanan oleh seorang pembeli yang baru ini. Saya ngetes kamu seprajengan seperti saya ini kira-kira sukanya minum apaan. Saya enggak Loh suka ya kopi. kalau bukan cenayang toh, Mas. Saya tak keberatan dulu nanti kalau ada yang kesini jangan tanya namanya siapa, kalau namanya Indah suruh nunggu. Loh iya Indah. Tapi Indah loh yo banyak. Mana Ramesan? Apa itu? Dek, enggak, Mbak. Iya, loh. Di sini tadi ada temen, ada cowok kesini nggak? Oh, enggak, ada, Mbak. Ada. Namanya Siapa ya? siapa yo? Roni. Oh iyalah, kemana? Mbaknya? Ke belakang katanya. Oh, Mbak yang janjian Iya, ya, Mbak. janjian. Mana mejanya di mana tadi? Mejanya di mana? Di belakang, Mbak, nomor Enggak, mejanya. Nomor berapa? Nomor 13. Oh, nomor 13. Waduh, kok nomornya sial ya? Nomor 13 itu nomor sial loh. Waduh, Mas Roni ku piye iki? Oh, kok milih meja 13. Sudah ada namanya seorang gadis cantik namanya Indah sudah ada sini. Mas. Sampai Sama Sepulane. tadi pesen apa?
Aku tak. Adiknya ini. Aku ngenteni sampean pesen apa? Aku gak wani Loh, ya lancang, Mbak. Belum Winda. mesen iku, Mbak. Belum ta? Iya. Dari tadi belum. Iya. Sampean kok yo ngono sih. Kayak Tinggal pesen. Hah? bawa Sepulane. iki Oh, lho. enggak bawa uang. Gak Enggak ada uang. Nggak. Sampean aja ngisi-ngisi no aku po Mas. Aku nggawa dompet tok, Dik. Sepulane. Guyon lah ya, Dek ya, guyon. Dek, Wes sampean pesen wes, apa nundang Dek Menu yang dibawano terbaru. adiknya. Terbaru. He. Apa sih? Apa sing ojo larang-larang? Kok malah dibanter-banter lah. Wis kan, nyalin. Lho ya apa? Dadinya pesen apa iki, Mbak? Aduh, iki. Winda. Sampean pesan, wis pesen ae lha apa sih sampean kate ngomong-ngomong ojo sing larang-larang. Bukan. Kabeh ku beres. Biasanya ya apa sih Mas sampean Saya pengen menikmati menu yang terbaru dan tidak dilarang oleh agama dan negara itu loh. halah. Oh. Cek nemen Tapi regane Mas. 50.000 lho, Mbak. Harganya 50.000. Iya. Yang menu ini. Heeh. Yang Nggak kopi apa-apa. apa tadi? Kopi latte. Itu enggak ada alkohol kan? Gak ada. Di sini lo menunya ada aman kopi. semua. Kopi yang telat. Latte, Mbak, bukan Kopi led. latte. Oh, led. Pesen kok aja pejabat ae. Aku tak ngomong Dek. Sik ta sampean iki. Jadi no, sing sik, bayar iki Dek. siapa? Iya, gini Dek, ini ayo pesen. Sama sampean ojo bertele-tele ngene, sampean pesen ae nang adik iki lho, sakno ojo digudoi ta. Aku mau ya wis nyekel nota pesanan tapi ya tak ora wedi aku. Apa sih, wis kebiasane Indah guyon. Aku cuma mau wis pesen banyu Iya, bening. sampai tersipu malu ki lho, Duran sampai Ini komentar ini, aja. aku air mineral. Adiknya. Air mineral. Oh, hidup sehat. Terus iki, makannya apa sampean makannya apa? Wis terserah. Makannya apa? Terus. Diabetes ta, Mas. Bor, sing nom diabetes. Oh, iku ada yang bisiki. Aku itu mengikuti program negara pengiritan. Sebentar lah, Dek. Sama ada bisikan gitu. Iya. Iya, Mbak, ada sing Wis, bisiki. Karena pesan air mineral ada yang bisikin Wis itu. kabeh menu kon Kita rene. Kon rene tulisane tok kon rene. Sebentar lah. Aduh, Dek, sama tuh maaf ya, memang Indah. gitu Mas Roni Kasihan ya ini, gitu. ini pakai Seneng baru. udah ya. Ya ini pakai Ya, baru. Dek ya, yang sabar ya, Dek ya. Iya, Mbak. Tadi iki sing bayar sapa iki? Ya sudah. Sing bayar. ae. Masalah bayar, masalah keuangan itu nanti Iya, ya, urusan aku gak kita. duwe. Kenapa Aku sing- sama wis sama. yang Kok penting Mbak sama layar. mau yo gak Ini sama ini apa ini? Apa ini menunya? Mie apa ini? mie pangsit iku, Mbak. Mie pangsit. Kok mie pangsit toh? Apa aja? Itu ada menunya? Mie kacauan. mie hom pimpa. Mie apa? Hah? Mie Ya ini mie ruwet. mie ruwet, Mie ruwet, Mie ruwet. mie bulat, mie mikirin kamu. Oh, Mikirin betul, kamu yang Mbak. bengong, Wes. Sekarang ambilkan, tak tunggu ya. Iya, Ya, iya, wes. Mbak. Ya. Wes. Ya. Tunggu ya, Mbak. Iya. Pakai lama loh. Sekarang ngono lho, Mas sampean budoi, adik iku malah masakne sampai tersipu-sipu, wajahnya sampai memerah lho. Asing, dia di sini kayaknya wes sering rene tapi kan gak tahu. Iya kan ketok is anu baru karyawan baru deh. Mohon maaf sebenarnya. Iki Iya, laptop Mas. sampean kan wis tak gawe suwi. Heeh. Sampean kok begitu baik sih meminjamkan laptop sampai berminggu-minggu bahkan tiap ini sampean kadang-kadang kan gak pesen menu wis sampean pesen aja bahkan notane wis sampean bayar. Itu apa sih? Ya mosok sih Mas, sampean mosok ngono iku gak kroso. Dan Mosok yang gak paling rumangsa indah, belas sampean. mohon maaf aku tidak bermaksud menyinggung kamu. Loh, ini aku takon yang apa bagian pembayaran itu kok ternyata semester iki aku wis lunas sampai sing bayar. Lah ya kan wis matur nang bapak ibu sampean. Ojo ngono tadi Loh, aku ora oh sungkan gak, cilik. bukan oke nek sampean isi nek sungkan gak enak gak nyaman ya sok-sok nek sampean kerja sampean balekno ngono lho wis ngono lho Mas. Iki sing gare angel aku merasa utang budi terus aku kudu mbar sing yo apa Indah. Yo ngene lho Mas, masuk sampean iku gak rumangsa belas ngono Mas. Awak dhewe lho kekancan serawungan wis ket awal kita masuk nang kampus kene. Aku menyadari baik kebaikanmu sangat baik terhadap diriku ya. Dan aku merasa seorang Winda bahwa sahabat yang benar-benar sangat perhatian kepada seorang Roni. Tapi
Sik Ya apa ya? Mas, aku iki sampe nanggep sahabat tok ta, masa aku gak berlebihan. Ngene. Masa gak luwes ya, Mas? Iki kok Hah? Oh, Heh, Mbak Win. Eni. Loh, sini kebeneran Mbak Eni. Loh, lapo Dik Win? sapa maneh kok Loh, sekene lo nang kafe kene ayo mak-mak kene. Gak enak iki Nang mang aku kantin, arepe. nang kafe. Loh, iki mah aku ya ono perlu ambek awakmu Win. Iya. Sik ta lah, iki sapa Win? Leh, sik kenalno iki. Winda. Iki anu Mas Roni. Ini saudaraku. Dulur. Saudaraku ini putrine Pak Deku. iki. Iki Kenal no? Mbak Eni. Mbak, aku Roni. Oh, nggih Mas, Mas Roni. Ojo boso ta lah wong aku ya. Oh ya wis Iya, Mas. Biasa Mas, iki kan Dalem ndi? enakan. Ya Mbak Eni. cedekan ambek Winda. Mono janjian ketemu ning kantin kira apa wis ono janjian ta? Ya wis lah, mestine ya wis ana perlu mbek aku. Nyun sewu, Indah. Sik. Eni. Nek ndelok bodi. Kok seharusnya kan saya ngomong bodi bal. Eni juga apa sekolah nang kene atau kuliah nang kene? Iya sih Mas, Sik Mas ya tadi tak tinggal situ. nang anu sik dulu. Nandi Win? Sik tak lagi nek sik ambek koncoku. Wis aja repot, kene lah. Lah apa repot wong nang Lho, kantin. gak repot-repot. Sampe tak pesen tak Wis pesen. ngombe ae aku ngombe ae. Ngombe Win, aku sik warek ri. Eni, sih sebisa mana salaman jenengku Roni. Oh, aku Eni Mas. Eni ya. Eni. Iya, ojo suwe-suwe ngene salaman kok. Enggak, aku ketengen koyo Suwe-suwe. mengingatkan aku pada seseorang yang aku koyo tahu urus tapi kok gak tahu ketemu ngono. Iya, familiar, ngono maksudnya. Yo mesti ae. Ojo gopenan dhisik, aku kok mulih iki bareng. Sik ta Mas, sampe Mas Roni. Cek aku tak ning anu. Ketipo, ojo mesti Ning toilet cek. Oh hehehe. Apa? Anu iku Mbak Eni iku mang pacarku. Oh, pacarmu karo ngono ya aku yo Reni ae gak enak aku ganggu awakmu Lah Win. apa sing ganggu sampe lah ono perlu sih mbak aku. Iya, iki mang ini lho, aku mang budalkan ambek koncoku sih Win. Lah bareng lah aku iki koncoku mulai dhisik arek absen. Arepe bareng. Heeh, karku aku iki bareng ambek awakmu oleh ta Win. Kak, iku ta. Ini lho Mbak Eni. Masalahnya apa aku kan mesti budal mulai ku kan apa kanu ambek Mas Roni maksudku. Walah, awakmu Ini mbek wis sampean tak ganti gawe wis digawe numpak. Sampean numpak wis ya, sampean Loh, sampean numpak iki gawe numpak angkot ya. gak wis Win ojo. Gak apa-apa. Wis gak lek awakmu gak iso gak apa-apa, aku tak ndelok barengan liya. Ojo ngono. Kita kan bersaudara, kita Masihan, kan aku ki wis gelek ngrepoti Wis iki wis sampean awakmu. terima wis iki uang jajanku. Gak wis Win, aku gak ikhlas. usah. Wis gak usah. Ya wis ya tak tinggal ya. Loh, Mbak Eni, temen ta Win? Wes aku tak iku wes iki ya. Ya iku- wes, hati-hati. iku tak bayar pisan iki. Oh, ya Win. Suwun ya Win ya. Apa kon plirak-plirik ambek aku? Kon nek gak enak ati ngomong ambek aku. Kok kene nyambut gawe wong loro lho ya. Teko desa wong loro. Rene aku sing ngajak. Kon niku manuk engkok ta ya apa kakuk-kakuk. Tak saduk pisan ndelok atiku iki mangkon ndelok kon niku. Aku yo males ngomong mbek awakmu. Aku ndelok awakmu iku rasane garakno kudu mukok aku. Iku apa kon niku? Ketara nek atimu elek, wonge wis elek. Atine tambah eleke nemen. Alah wong loro ya padha eleke ya kate ngelokno. Tapi ya kacek nek kon ambek aku. Kacek opo ni? Kacek apa nih delok lah. Penampilannya sik keren aku. Alah, wong kon gawe kaos sponsor. Saja pokoke ya apa. Windah iku jadi milikku. Pokoke ya apa. Pak Sardi ku dadi maratuaku. Ambek Bu Indah dadi ibu maratuaku. Aduh.
Kon kudu ngalah ya apa kudu ngalah. Wis gak iso. Kok gak iso? Nek aku kongkon ngalah, Iya. timbangane aku loro, tak pilih waras aku. Loh. Maksudnya? Lho. Kok kau pilih waras? Ngene. Nek awakmu sing ngeyel kepingin ngrebut Mbak Winda, iku berarti kon wani ngelangkai mayatmu. Wah, kon langkai dulu mayatmu. Kok geden sumbarmu kon niku. Rungokno dhisik ku mang langkai dulu mayatmu. Langkai dulu mayatku. Wis kaya pokoke kok. Iso. Hei, aja melok-melok. Hei. Aja melok-melok iki. Diam. Ngomongmu pating pecotot langkai mayatmu bareng opo iku? Lah niku nek niku lho. Min. Nggih. Niki adang-adangi laku kula Pak Sardi. Ngeten. Kula niku pun kadang ngeten lho. Nggih. Semerpang ngeten. Sik, kalimat ngadang-adangi lakumu. Duwe laku apa? Ngeten lho, tak kandhani di. Lho, ngapunten Sardi nggih. Nggih. Mulai nglamak. Nggih mboten ngapunten nggih keprojot niku. Ngeten iki, arene wis gendeng gak iso ngaiti. Nggih, omonge ngantur. Dhewe unek-unek kepingin nyambut gawe ngene nggon liya. Ngomong gak? Mboten, malah kula kepingin manggon ten griya niki sak lawase. Lho nek kula mboten ngoten Pak Sardi. Nek kula kepingin ngenggoni griya niki. Lho, wis ngene lho, ngene wis ngene. Lho aku wis ngomong ngono padha aku ngomong nggone omah iki sak lawase. Ngono wis aku paham karepmu. Aku iki karo ibumu wis rembukan. Ya alhamdulillah berarti setuju kula dipek mantu. Berarti rezekiku. Kaseman dadi mantu. Sadar nek ngoten kula. Nggih, wonten apa? Rungokno sik omonganku iki. Oh nggih, enten terus ya. Bare ibumu wis rembukan. Nggih. Lek sak waya-waya Kasman karo Kasmin wis duwe pilihan calon. Nggih. Aku sing bandani kan. Oh nggih, pun matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Kula masih mboten dibandani mboten napa-napa. Sing penting direstui. Kula kalih pilihan kula. Wis duwe pilihan kira-kira. Empun. Enten niku Mbak Winda. Lho. Arek iki tak njaluk tak keramu, Pak. Kok cengkel aku balik kok. Winda aku di pasar dhewe. Ngeten lho, Bu, ngapunten sadereng nggih kula matur. Sajane Kaseman iki pun enten sing diconcong. Nek kula sih nggih. Terus niki enten sing dicenceng. Kula kalih ning Winda, tapi nek niki Kasman iki karepe kalih ibuke ning Winda. Lho, iki mulai maneh. Lunjak kon ngene iki. Nggih kurang ajar niku. Lunjak oleh ngono niku. Mboten kula ngerti karepe napa Kasmin niki. Kasmin niku seneng kalih napa? Wis ngene rek. Kula seneng kalih Mbak Winda. Lah, Kasmin niki seneng kalih Pak Sardi. Min. Ngene ya. Kasmin. Nggih. Siap. Kula ora Pak, kula sampeyan iki, Pak. Kok ngene iki aku sajane seneng. Iki gak gawe hiburane awak dhewe, Bu. Lho, kok hiburan iki serius iki? Hiburan, Pak. Ya napa sampean niki? Kula seneng ngeten iki dadi keluarga pun antara mantu kalih maratuwa niku pun akrab ngoten lho. Nggih. Nah, nanti pun sarujuk. Kasman. Nggih Pak, ngapunten. Sesuk tak suwek lho lambimu iki. Omonganmu cemplung iki. Pun ditanggetaken, Pak Sardi. Napa ibu niki tasik dados kali bapak ngoten. Kaseman iki. Karepmu ya apa karepmu? Karepmu ya apa, Man? Nggih, malah niki nggih. Kasmin niki mbeh takok Pak Sardi niku nek pun siap ini badhe dijakten penghulu kali. Kasmin niki nikah berdua. Kolek dipecat bapakmu lho ya. Wis ngene. Wis ngene. Tulung ae mikir sing sadar ya. Nggih. Anakku mek siji Winda. Nggih. Kuliahane mari ngene ya arepe lulus. Nggih. Anakku panjang wis tak gadang-gadang. Pak. Besok iso nemu sisian sing tepak. Lah kula lak tepak, Pak. Sinten malih sing tepak nek mboten kula utawi delok kon wong loro tepak didelok teko ndi iki. Nek awakmu gak tepak, Min, awakmu njaluk ditepakan.
Wis terus kaya ngono lah. Wis gak usah berimajinasi ya, gak usah berimajinasi. Nggih. Wis cuman aku Maki mboten cek mangan mboten napa-napa. Mumpun kula entek lontong sak piring kula. Man, rukone pangan kuwi. Nggih Pak Sardi ngapunten Pak Marotua. Aku lek gregeten tak pecat kabeh lho karo iki. Pun Pak, Nggih. pun dipecat kasiman mawon Pak. Mbok kasmen nggih. Wong golek penggawean gak kurang lho ya. Akeh wong nglamar rene iku golek penggawean. Nggih. Tapi mergo awakmu ku melok akeh yamono yamene. Nggih yamen sampe yamen. Dadi gak tak trimo. Oh ngoten. Nek awakmu ngatasi penggawean, tapi nek awakmu sik ngudung-ngudung anakku, awas kon yo. Pun nyata mawon. Kula mboten gudhug, ngapunten. Kula mboten gudhug. Sing mok bayangno apa sih nang anakku sing mok bayangno iku. Nggih kula jadi suami istri terus menempati rumah yang mewah megah ini. Jadi koyok ratu dan raja ngoten lho. Kula sampean perlakukan sebagai mantu yang napa kasih sayang, yang mantu yang napa dicintai ngoten lho. Dadi awakmu ku berhayal. Ngoten nah. Tapi kula mboten ngoten Pak. Ya Pak, Min. Kula Ya mboten Pak. bayangaken ning Winda. Iya. Sing kula bayangaken mau ibu mawon. Lah apa kon bayangno ibu? Loh, Lah apa kon bayangno ibu? Lah ngladeni ngelamak niki. Mboten Pak. Mboten Pak. Pak. Mboten Pak. Aduh. Tapakno kon niku. Mbon, kula idek sikile. Apa rek iki rek? Ojo. Aku seneng. Nggih. Ngene. Senajan awakmu nyambut gawe ngono kuwi wis taun-taunan. Nggih. Aku karo ibumu lak kurang perhatian apa sih karo awakmu? Nggih perhatian super nggih. Cuman tolong Nggih. ojo katik duwe angen-angen sing koyo ngono. Oh nggih. Justru aku njaluk tolong Nggih. ning Muwindaku jagon sing ati-ati. Oh ngoten nah nggih. Ono tamu bukan lawange, bukan lawang iki lho. Duh. Bange bukan, dibange. Waalaikumsalam. Loh, Cacak. Ya, napa Cak? Jange mlebu ket mau kok ketoke Rame. rame nek jero. Alhamdulillah. Yo nanek mang yo. Pak Den nek sampean diundang mriki nggih kajenge Nyekseni ya. Nyekseni apa? Nyekseni nek Nggih. Ngomong apa kan? Ibu ini kan jarang diperhatikan kalih bapak. Ngoten lho, dados kula sing merhatiaken. Balik man. nggih. Wis ayo, Min. Kalau nasi Ayo nyambut gawe. aku tak rundingan. Rundingan iya. Gawe no. Kerujuan. Munjing Man. ngopi napa-napa. Gawe no kesenengane cacakku. Senengane Pun cacak. kula godhokaken wedokan. Ya wis. Nek ana Kula sing dituwangi. Wedang. nek ana kedhoto banci ya. Cacak yo ngono pisan. Cak numpak apa iki, Bang? Ngojek ya. Kok ngojek? Lho, Ngojek nek sepedae sing dhisik. tak dol ngono lho. Kok gampang niku. Sepeda tak dol tak ge biayane adimu sak ngono kae butuh biaya kabeh kuliah kabeh. Iya. Ngono lho. Yes, seneng nyak delok peno seger waras kayak. Ya sing penting ki awakku seger waras ngono. Cuma ngene lho, Ya, Pak, Sakti. Aku sepisan rene iki silaturahmi. Ya kudu ya. Kepengin tilek sambang karo dulur Karo adik. ya. Ya. Karo adikku sing kaping loro ya sampean lak karo dhewe ya. Butuh aku akeh, anakku akeh, kuliah kabeh butuh biaya. Terus? Nek ono ya aku sampean sili lah, Dik. Utang. Ya utang maneh gak ketemu apa lho. Cak, aku blenger ana omongan peno sik koyo ngene iki. Nek umpama tak hitung peno utang bolak-balik lho, Cak. Lah pancene terus balekno ya apa lho, Dik? Baba yo apa sih? Kakak lah, sak welas me piro. Wis ngene, Cak, ya. Utang lagi dengan dulur. Ngerti aku dulu. Wis bolak-balik lho pokok ngene iki. Di, Tumun sih aku menang. awakmu wis nyambut gawe berhasil, usaha berhasil, anakmu siji tok. Sementara uripku koyo ngene anakku akeh. Sopo sing tak sambati nek awakmu? Omongan kok ngene gak undat-undat ya. Ya Aku enggak. jek. Aku ben Enggak. sekolahku penuh kok. Aku gak ngomong ngono, aku butuh duit nang gone awakmu di. Ngene. Wis tak putusi. Iya. Nek aku ngutangi penuh aku gak iso wis penuh ae tak sangoni. Ya wis tak sangoni sak ikhlas wae ya. Tak Wis, ya. balekno di. Piro sing kon sangono men tak balekno, pokok aku utang. Ya. Iki lho, Cak. Iki lho, Cak. Elingo biyen ana omongan, kemampuan awak dhewe iku kudu diukur, aja bolak-balik anak-anak to. Cakaya anak pendek. Ya pancene kenyataane urip koyo ngene lho, Di. Lho iya. Anak kan iso nyukupi karwane, Bu. Kok hasus-hasus ae. Ya wis nek kepane gak di
Sepurane. Sili ya wis aku tak balik. Iki lho tampan wis wis iki kena gawe kebutuhan sampean. Wis gak usah di, gak usah. Aja tampan. Ya wis aku tak pamit. Sepurane. Apa? Kunang-kunangan bojomu seneni. Ya wis salam nang gone Mbak. Ya. Ya, hati-hati. Sepurane. Assalamualaikum. Hati-hati. Waalaikumsalam. Lapo? Klesak-klesik lapo iku, Bang? Salam nang gone Mbak Yu. Heh? Takon rene. Curiga aku tak urus iki perkara awakmu.